Wirsalda palwono ting ranu iki mau lunga toh kok bali ngerti-ngerti nggawa bocah. Iki sapa, Pak? Wis, Dan, wis. Semar iki genane selingkuh. Anakmu karo sapa, Pak? Blegek-gegek-gegek cak tulito. Mel. Kowe nek ora ngerti kuwi mbok do meneng ndhisik. Lagi. Neng anak sinten niku mengko nek nganti sih mbok ngerti wo sono sungu lah mulane tak dongeng dhisik aku mau ki critane rak rasaku ora kepenak kok hawane panas banget ki perbawane opo lah aku njur munggah neng kayangan lah kok jebul tenan. Ono bayi sing dicemplungke neng kawah Candra Dimuka. Bayi ora rupa apa-apa kok dicemplungke neng kawah. Mula aku banjur nututi nyemplung kawah. Bayi banjur tak entaske, banjur tak gomule iki. Ngono critane. Ngoten ta. Lah ning kok elok, Pak. Bayi dicemplungke kawah kok ora apa-apa. Mongko kawah Candra Dimuka iki panase kliwat ukur. Kok ora apa-apa iki lho. Wah, Jan. Enak tenan iki. Wah, Jan, wis. Kawah Candra Dimuka iki panasé 1000 derajat. Kok ora apa-apa ya? Bayi cap apa iki? Gajah salto sajake. Mbok ditakoni, Pak. Isih bayi kok ditakoni. Durung bisa ngomong iki. Nah, mula ben kabeh padhang lan bayi iki dimen genepo Candriyane. Kowe do menengo dhisik, bayi iki arep tak gigi mongso. Sumare koten prayetno. Samure reseko bali. Pong. Titiyane kandayane, Trisunya Purnama sasi. Kilar-kilar semedi tengah ing latar. Yai noyon toko nadian toko gelar amung derajat ing pamong. Nanging sakti menika dewa ngejo antah. Lamun wis ndumuk marang kunjunge tegese bakal ana parigawe. Saya manteng pangestine Kiai Lurah Semar Badranaya. Sang jejabang sigra gine ki mangsane genelak wancine kaya ana pedhut nempu sang jejabang saya mekar tumangkar wus katon Joko Tumarno. Thank you.
gigi bayi mau saiki wis dadi Joko remaja. Ora lidok ujare wong daplok. Ora pangling karo cureke. Weh lah dalan. Elok tenan iki. Bapak iso sulapan. Wah iya. Coba ditakoni Pak Mbok menawa wis iso omong. Ora mengko dhisik. Kowe kuwi sapa Mbah tuwa? Wuluh. Durung tak takoni malah jebul wis iso omong. Cah pinter tenan. Cah Bagus, aku iki Semar. Semar ki apa? Pespa. Pespa gundul matos. Semar ki jenengku, aku ki kancamu. Kanca ki apa? Kanca kuwi kowe tepung karo aku tepung karo kowe. Oh, lah sing ning mburi kuwi iki bangsane apa? Nek wong kok aneh-aneh ana sing dhuwuri ruwe mancung, apa-apane serdo Sarapadawa. Ana sing mripate kira barang iki lho. Tangane cekot. Cekot. Coba cekot to iki jane. Cekot cekot. Ana sing bunder barang. Durung-durung wis nyeleki to iki. Aku ki wong jenengku Nala Garing. Nggih, Gus. Kula Petruk, terus niki adik kula jenenge Bagong. Oh iya, Mbah. Kowe kabeh wis padha duwe jeneng, kok aku ora duwe jeneng? Lah jenengku ki sapa, Mbah? Iya. Aku sing bakal jenengi karo kowe. Kowe iki janjane bocah sing nalika semono kaniyaya ana ing kayangan. Banjur kowe dicemplungke ana ing kawah Candra Dimuka, kowe awor karo geni. Neng kawah banjur tak cemplungi, mula kowe ora kobong. Kowe banjur tak saut, tak slametke, tak gawa munggah. Tak gawa bali iki. Reh ning kowe kuwi bocah saka sisa-sisa ning geni. Kowe teko wisa-wisa ning geni, mula jagat neksenono. Kowe bakal tak jenengi Bambang Wisanggeni. Wisanggeni. Iya, Wisanggeni. Tegese dumadi saka wisane geni. Oh, iya. Lah terus sing mijake aku, sing lairke aku sapa, Mbah? Bapakku iki sapa? Lan biyongku kuwi sapa, Mbah? Kaya anak-anakmu ki nyebut kowe muni bapak. Lah terus aku banjur nyebut bapak karo sapa iki, Mbah? Lah. Ayo rata ya kowe tanggung jawab lho, Pak. Syukur kowe. Jutek iki, wis jutek iki, cetho iki. Saiki ngene wae Wisanggeni. Perkara kowe takon bapak lan ibumu ki sapa, mengko tak dunungake, nanging sedurunge luwe dhisik aku arep nyangoni kowe. Nyangoni apa? Nyangoni dhuwit apa? Dudu. Ngene yo, Ger. Nadyan Wisanggeni lagi wae lair, nanging Wisanggeni kuwi cinipta dadi bocah sing lantip. Bocah sing waskita, mula kowe mesti iso nampa karo piwulangku iki. Ger, wong urip kuwi mumpung, tegese mumpung ana kalodhangan utawa cara tembunge saiki, mumpung masih ada kesempatan hidup. Wisanggeni, iki sangune urip ing Marcapada. Rungokno ya. Yen wong urip iku siji, aja nyembah Brahola, ngemongno nembah marang pangeran lan tresno marang pangeran satuhu. Tresno marang Gusti pangeran kang akarya jagat, kanthi sakutuhing ati, kanthi sakutuhing jiwa, kanthi sakutuhing budi lan kanthi sakutuhing daya kekuatan. Lan tresno marang sepadha-padha kaya tresno marang awake dhewe. Kuwi kaping siji.
kaping loro aja ngucapake asmaning pangeran sing tanpa perlu. Telu, elingno kudu nucake dinane pangeran. Papat, ngurmatono bobo biyung. Limo, ojo gawe rojo pati. Nem, ojo laku jino. Pitu, ojo nyenyolong. Walu, ojo goroh. Songo, ojo milik merkoro jino. Sepuluh, ojo milik darbe inglian. Sak banjuri, wong urepiku ditresno marang mungsuh-mungsuh. Ojo mung tumindak tresno marang wong sing tumindak tresno marang awakmu. Beci ono wong sing sengit karo sliramu, tumindak o becik marang mungsuh-mungsuhmu. Ojo mung tumindak becik marang wong sing gawe becik marang sliramu. Ujek no becik wong sing muji olo marang sliramu. Lan sembahyang no wong sing ngololo sliramu. Yen sliramu ditapuk pipine tengen, pipine sijine ulung noga. Wong sing jaluk marang sliramu wenehono. Wong sing jupuk barangmu aja tok jaluk bali. Tresnaning sedulur nukulno ati asih, siji lan sijine njunjung tansah ngenjeni sijine. Wong urip iku aja padha ngadili siji lan sijine. Aja gampang weruh susup utawa lumbar kang ana mripating sedulure. Kosok baline delegan kayu utawa balok ana ing mripate dhewe ora nduga, ora diweruhi. Delegan kayu sing ana ing mripate dhewe ilang ana dhisik. Banjur bisa pramana pandelenge. Yen arep ngilangi susup saka ing mripate sedulure. Niku den sak banjure wong urip iku kudu padha gatekake siji lan sijine. Uga karepen kabeh padha ngrasakake kabejan. Ora ana wong sing nandang keserakat siji lan sijine kudu padha duweni rasa teko slira utawa solider. Tulung tinulung. Sing duwe kudu menehi sing ora duwe manut kabutuhane. Padha tulung tinulung gendong gawane. Yen ana sing luwe wene ana pangan, yen ana sing kasatan utawa ngelak wene ana ngombe. Yen ana wong manca ajaan mampir, yen ana wong kademen wene ana sandangan. Yen ana wong lara openana, yen ana wong dikunjara tilekana. Den kejaba kuwi paugeran urip ing bebrayan yaiku tresna marang pangeran kanthi sawutuwing ati, kanthi sawutuwing jiwa, kanthi sawutuwing budi lan kanthi sawutuwing kekuatan. Lan tresna marang sepadha-padha kaya tresna marang awake dhewe pun. Kabeh niki mang tindake jroning urip Doro Wisanggeni. Mesti tak mesti bakal tak estokke. Iya. Mergo iki piwulang suci kanggo sanguning urip. Iya, banjur pitakonku ngarep mau piye? Bapak lan ibu sapa? Koe saiki mangkato, munggah njujug ning kayangan wae. Takono karo para dewa-dewa. Dewa ki apa? Dewa ki gedhe tur dawa. Wah, angel, angel. Dewa ki pokoke koe ngejak lunga karo aku terus njajak. Wih jenenge Dewa. Mbah? Dewa ki titikane piye? Dewa kuwi titikane sandangane pating glebyar. Kumontang tanpa cantelan, ketoke ngadeg ning orang ngambah lemah. Kuwi Dewa. Oh, lah terus yang ketemu Dewa aku kudu piye? Ditakoni, ditakoni. Ngerti karo bapak karo ibu kopora. Nek ditakoni muni orang ngerti, banjur diapake? Nek orang ngerti ditaboki.
dijotosi diantemi mawon. Wis, yen ngono aku tak menyang ning kayangan. Dewa-dewa tak takonane sapa bapa lan ibuku. Nek ora ngerti tak taboki kabeh. Ngono to, Mbah? Lah, ngono kuwi bener-bener. Nek aku weling, mengko nek ketemu dewa sing tangane papat, kuwi sing dadi tetungguling dewa. Tetungguling ki apa? Tetungguling ki ketuane, pemimpine. Kuwi mengko ajaran. Oh, ya. Yen ngono tak mangkat saiki, dewa-dewa tak ajare. Sandangane pating glebyar gumantung tanpa cantelan. Sikile ora ngambah lemah. Apa kowe dewa? Iya. Ulun dewa, ulun Bathara Indra. Kowe sapa? Dene ana bocah wani malang kadhak. Metuke karo dewa. Jenengku Wisanggeni, Wisanggeni. Bocah saka ngendi? Lah mbuh, aku ora ngerti. Mulane arep takon karo kowe, bapakku ki jane sapa? Ibuku sapa? Ayo, kowe ngerti ora? Aduh, ulun ora ngerti. Sopo Sudarma mulan ibumu? Jare ngaku dewa, kok orang ngerti? Jotosi kowe! Dewa jenggunah jenggunu. Sapa kowe? Iki Bathara Yama Dipati. Oh, kowe ngerti ibu karo ibuku karo bapakku ora? Waduh, aku ora ngerti. Oh, ala ora ana gunane lemu dadi dewa. Ora. Bagus, rasaku kok kaya wis terak banget. Umpama kowe iki dadi mbahku ngono, jane wangun lho. Wangun piye? Ulun dudu mbahmu. Oh, nek upama dudu mbahku kudune kowe ngerti sapa ibuku. Aduh, Ger, ulun mboyo ngerti. Ora no.
Sugeng dalu Mbak Yu Mimin, Mbak Yu Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Cangi. Dan Wilujeng dalu Mbak Limbo. Alah jan dialus-alus ke suarane. Aku neng kene kok nangis-nangis ayo. Iya lah ngapa tau wong dipersani piye kuat ae kene kok nangis. Napak tilas iki lho, Pri. Lho pertama suarane nak ya bener oh tadi kelingan. Tangkilan sido. Gelem ora gelem sampean kudu ngakoni iso mumbul jenenge iki neng tangkilan nalika samono. Lah prapura bareng Pak Ganepo telepon aku, Mbak Mimin ditanggap ten Sidoarjo, malah aku nangis trotos seminggu rale ku nangis. Regane nangis e? Pak, bibit kawit kula ten mriki njenengan dikon nanggap pun trotos aku. Niku kula niati reoni lho Pak, mungan Pak. Mboten kula niati golek duit lho Pak. Kok ya malah dibayar 8 juta lho pri aku. Reoni kok bisa ngoni to Pak kula niku? Dulu pacarmu terus meli wonten papan mriki dan rasane iki kaya sing menyakitkan ngene iki mau. Sapa? Mbak Mimin jan ren mriki numpak Vega to pegane niku tesih mboten. Nggih niku ya kenang-kenangan kok, Pak. Tapi mriki tesih nyater lho, Pak. Nggih, wong kuwi jenenge proses ya, teman-teman. Nyater lho Mbak Rene iki. Lelakon. Alhamdulillah nek saiki ya sapa to sing ora ngerti Mimin. Lah. Sombong Min. Lah iki mah aku dilurui karo Mbak Ayu ngene iki, lek Min klambine kebayake lek ngene kecendaan, ora kecendaan, Mbak. Pancen 3/4 gelange men ketok. Wah. Nek gedawan kan ora ketok. 3/4 Mula kan molek Min ki mlakune kok rada ngene ya. Bleke kabotan kalung loro. Aku ki ndarakku kolesterol dok lo presake to. Napa kolesterol kok cengeng jebulane kabotan kalung. Lek ya, Mbak Mimin, sebelum gojek jauh, mendingo wontenipun Bedol Projo, hadeking kelurahan Sidoarum. Harapane pripun, Mbak? Harapane kagem Sidoarum, Cas. Mugi sansaya maju. Amin. Masyarakat sing baku rukun bersatu, gaman sing paling ampuh namung persatuan. Apa meneh iki arep masane pilkada? Beda penemu aja ndadekke satru, beda pemilih aja ndadekke ringkih. Sing penting Sidoarum bersatu lan maju ngrembaka kabudayanipun, ngrembaka agamane lan ngrembaka anggenipun pados pangupa jiwa. Mugi-mugi Sidoarum tetap menjadi desa yang bersinergi dan menjadi tolak ukur untuk desa-desa lainnya. Amin. Terus iki kanggo kabar saka Klaten lho, Pria. Apa? Kabar-kabar lho. Apa? Anu kabar lho iki, nek kabar apik kan ya diamini to. Apa to? Ki Pak Ganepo iki ya karo masyarakat ketoke arep jago diwan. Dipercaya arep jago diwan lumantar PKB. Malah ki ngene Mbak, aku mau nampa dawuh, pingin nampa dawuh saka panjenengan Pak Ganepo. Mengko sadurunge nyanyi-nyanyi pokoke panjenengane kepengin munggah arep kepengin nembang Sinom Parijoto. Sak menika kemawon mangke terus gegojekan kalian tembang-tembang Pak Ganepo diutamakan riyen. Monggo panjenenganipun Pak Ganepo supados minggah wonten ing pepanggungan. Mbok yo mesem rangut petae opo. Monggo Pak. Lain janji
Pak Sugeng dalu, wah matur nuwun sanget niki. Sirawi mbak-mbak kula. Ten dalem kula nggih dipun nate sowan ten dalem panjenengan. Nggih, Bu. Sampun ringgitan nika ten pundhapa sampun. Upayangan to? Upayangan kae. Tak kira panjenengan dikersake. Ora. Dikersake. Nggih, soho sok ora. Nggih variasi. Nggih. Aku kan humas ngono lho, mbok ngono nek penyampaiannya dengan bahasa seni ki ro iso ditampa gampang ngono lho kuwi. Matur nuwun. Bapak. Nggih. Pripun? Pripun apa? Kangene wis mari to. Ampun. Dereng sek pirang menit niki kok. Pak, jenengan iku didemek lek men apa najre. Wong semu krim padha lanange kok. Mboten batal mengke. Nggih, Bu. Padahal kula pun wudhu ini. Lha nggih, nek jenengan nyadak kula ngoten mengke batal kula wedok. Oh, nggih. Mang dupak niku Pak nek aku wedok. Ojo. Kok kula pengen lho. Mbak, sinten iki? Mbak Oriza. Nggih, kalau wingi ini kota sing bobot. Oh nggih. Okay. Pitung tahun, Mbak, tak menika? Putrane 3,5 tahun. Kula kinten nek le bobot pinten tahun? Ah nggih. Kula ki sangang tahun 10 wengi kok ya. Aku ora takon kok. Syukur. Kapan? Niki niki niki. Niki. Lho, lek terus ta. Ben dingi mawon, dingi mawon. Mak jlungupke mriku lho, Pak. Wong wedok niku nek merajuk niku artine dekne pun tanda-tanda ngoten. Ngoten to. Pripun Pak Ganevo meraguli warga Sidoarung ingkang sengkut gumregut kados mekaten menika menika dipun sengkuyung dening sedaya warga Sidoarung matur nuwun sanget awit rawuhipun mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pikantuk kesehatan kawujengan pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Panjenengan menika lho mimpin desa Sidoarung niku rak pun kados meketen napa napa malih mangke jenengan dados DPR napa Sidoarung saya dipun prioritaskan lho niki. Medeni niku. Abot lho piye yo anjen yo sanggane. Ning nek amanah menika rak yo nek eksko masyarakat ya dadi enteng kan jenengan. Derek mawon. Menjang. Jejer karo Pak Ganevo kok kaya bulurah to lek mawon. Kaya beheti to. Lah klambine atus padha bulurah. Nek didelok 3 km gitu. Nek dikira pun kados. Sami, sami. Watak wantune lha ketek diapek nek. Sami, mikiran. Dur kowe iki rasa nyelek upis kaya kowe kuwi. Kok aku meneh. Pak Ganevo ngaten.